Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ats-tsalisata asyrata. Wal maqalatu as-sadisa asyrata. Utai makalah kang kaping 16. An Abi Sulaiman Ad-Darani Abdurrahman bin Atiyah radhiyallahu anhu. Wa daron te kang aran daron Qaryatun iku siji perkampungan mingkura Dimisko saking pira-pira perdaerahane Damaskus. Mata sanata khamsata asyrata wa mi'atin kapundhut taun 215. Kalau bolak-balik matur ya pokoknya ahada asyara sampai tis'ata asyara mabni napa fathah. Mulane dene Quran inni raaitu ahada asyara kaukaban. Wonten malih alaiha tis'ata asyar. Mestine kan alaiha tis'atu asyarin. Tawi inni raaitu ahada asyaron atau ahada asyarin. Tapi teng Quran apa inni raaitu ahada asyara. Wa ahada asyara ngantos tis'ata asyaron mabni napa fathah. Misalnya orang semua corofa ya bareng, berarti kreatif. Ojo kok terus kok songkok kono bodoh kowe alim, lha kowe alim ya lagi diterangno kok. Wis biasa wae nang wong kula sing alim orang salah biasa. Jeneng gone manusa iki gone napa? Salah biasa. Mangkele wis salah kok mlete lha iku kula kadang. Jadi biasa wae. Annahu sak temene Abu Sulaiman Ad-Darani ku qala iku dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani fil munajat ing dalam munajat. Munajat bebisian ma'wa ta'ala serta Allah ta'ala. Terus tiang gadah kathah dados wali mergi pas bebisian mbek Allah bener. Paling enggak dibenarkan pangeran. Ilahi la in talabtani bi dzambi la utalliban nakabi afi. Ilahi doberan ingsun la in talabtani lamun nuntut panjenengan ni ing ingsun. Nah jenengan nuntut kula bidambi lan sebab dosa ingsun. La'at luban naka yaktine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan biafika kelawan nyepurane panjenengan. Jadi kena muni ngono perkara. Niki kalamul majdzubin maksudnya dawuh tiyang-tiyang sing nembe napa cerdas. Nah ora ya bebo napa jatah. Gusti nek jenengan nyoal dosa kula, jenengan tak soal eksistensi engkau duwe sifat nyepuro ta ora. Sifat kula dosa ya permanen, sifatnya jenengan nyepuro nggih permanen. Ada nuntut sepihak. Tapi yo nuntut perkara. Tapi nak kula wani. Nek kula niku urip tenang mawon. Sampeyan yo oleh ini niru-niru ngono ae. Ya sampeyan saya kita bedhei sifat permanene manusa yo dosa salah. Sifat permanene pangeran niku nyepuro. Dadi ada jenengan nuntut kula perkara dosa jenengan ki kula tuntut tenan ta ora di sifat ghafur. Lah nak tenan ngene wae kok perkara, dosa ngene wae kok. Ono ndonga ngono iku ya ono. La in talabtani bi dzambi la adlubannaka napa bi afi. La in talabtani lamun nuntut panjenengan mutolabai nuntutne ingsun bidambi lan dosa ingsun la atubana kene nuntut ingsun ka ing panjenengan di Afrika kelawan sifat nyepurane panjenengan mergo li anna maghfirataka krana sak temene pangepurane jenengan iku mesti ausa luwih jembar luwih luas min dunubi dibanding pira-pira dosa ingsun iku jenenge kalamul majidin apa kalamul apa majidin. Jadi begini kalau terangkan ya, masalah kalamul majidin itu di fikih ya dibabkan di bab takzir. Ya di fikih dibabkan di bab takzir. Takzir itu hukuman. Di tasawuf itu dibabkan di Satohatus Sufiyah. Terus di kitab-kitab tasawuf seperti di Ihya, di Ar-Risalah Al-Qusyariyah itu ada bab khusus jenis Satohatus Sufiyah. Terjemahan bebas itu gremenge ngomong sufi. Gremeng itu ya nak tepak ya jos, nak tepak ya sarap. Karena ndelok wong, ndelok apa? Oh, jadi tepak napa? Apa? Tepak-tepakan satu hat. Nggih kadang nggih ketok kelas A, kadang nggih ketok Z. Itu kalau di fikih dibabkan jika itu mukhalifun li syariah maka imam boleh mentakzir. Soal dia wali itu urusannya dia dengan pangeran tapi
imam atau waliul amri boleh napa mentakzir. Kalau di kitab-kitab tasawuf kayak Risalah Kusyairiyah, kayak Ihya, kayak beberapa kitab tasawuf itu dianggap normal. Tapi ra oleh jadi statement itu boleh jadi aturan napa syariat, ya aturan napa syariat. Kaya ngoten niku parah tenan kados niki la in talaqtani bi dzambi la atubanaka bi afi. Wong iso nuntut pangeran carane nuntut piye. Iku sing paling masyhur ngene iki sinten wis. Kula nate cerita teng mriki. Balane Nabi Musa sing Abdul Aswad. Niku luwih parah meneh. Walhasil niku Nabi Musa itu tiyang putih. Terus sakniki Syam niku Palestina lho bangsa wong ngoten-ngoten niku. Pokoke bangsa wong napa? Wong daerah Syam itu daerah Palestina, Israel, terus Syria niku riyen namine sedanten apa? Syam. Walhasil niku pacekle udan. Pacekle udan terus Nabi Musa niku ndonga istisqa niku lalar dituruti pangeran. Pangeran yo seni. Sake donga entekno lem donga tetep ora ana mandi. Mergo di antara umatnya ono inna fihim namaman. Mergo ono sing tukang adu-adu. Jadi Nabi Musa. Gampang toh Gusti, tunjukkan siapa orang itu nanti saya keluarkan dari majelis zikir ini. Jadi pengiran jawab lucu. Aku ngaramno adu-adu, aku ora kondo dening adu-adu. Jadi pengiran yo seni. Aku ngaramno adu-adu. Lah nek ngandakno wong sapa sing adu-adu berarti aku yo adu-adu terus ikut. Aku yo mau kodo wae, dadi repot kan. Dadi napa? Dadi repot. Nah terus putih Gusti agak sida udan yo ora sida mesti ana sing adu-adu dikeluarkan. Ora roh. Pangeran kon kodo moh aku ngaramno. Ane kathah tiyang adu-adu ra konangan perkarane iki. Perkarane yo nanti kandhano sing kodo yo. Walhasil singkat cerita niku Nabi Musa dikengken aku di kawula wong iku ireng elek. Oh ireng wis. Tapi nak donga iku mati. Walhasil singkat cerita ketemu Nabi Musa dinuren minallah. Terus sing sitok ro yo ngangge nur, sing sitok nggih ro ngangge nur lho nate kenalan. Terus cerita-cerita terus kena apa Nabi Musa kok medhi aku. Aku dikongkon pangeran kowe kon njaluk udan. Njaluk udan ngene ya Allah. Napa jenengan kuwatir kentekan stok banyu nganti udan ya ora pokekno. Wae cangkeme melek ora wali wis. Napa jenengan kuwatir kentekan udan nganti ngirit napa? Napa jenengan kuwatir maksiate wong-wong. Lho maksiate tiyang-tiyang iku ora madharati jenengan. Wong barang ra madharati ora penting jenengan pertimbangno. Artinya maksiatnya manusia itu mandorot gak bagi Allah. Tidak kan? Kalau engkau tidak memberi hujan karena maksiat mereka, maksiat mereka itu tidak penting bagi engkau. Engkau tetap Tuhan tidak terganggu. Barang tak penting jangan pertimbang. Ayo nang hujan. Oh hujan nang. Jadi wong itu jadi kalamul majdzubin, apa? Tapi anu toleh, tapi mau stres ngono wae. Terus dadi hujan. Mau beda kelas, napa? Jadi ngomongan Mas Tudin. La in talaqtani bi dzambi la atlubannaka bi afi. Jika engkau menuntut saya karena dosa saya, engkau juga saya tuntut karena sifat afu jenengan. Maksudnya kalau sifat saya itu sifat permanen, seharusnya sifat engkau afuun ghafur juga harus sifat permanen. Fair dong, sifat saya ditetapkan kok sifat jenengan rasido. Oh, gak fair apa? Dadi lah ya sifat kula salah permanen kok sifat jenengan nyepuro gak sido, itu gak fair, harus podo-podo sido, podo-podo permanen, kalau salah, ya oke, kalau salah, tapi sifatnya ghafur jenengan ya terapno, padahal nak diterapno kan just ini enggak, kayak gerakan jamaah nuntut pangeran gak sido istighosah wala in talaqtani lan nampun nuntut panjenengani ingsun dibukhli sebab medhit ingsun. Misale dimaknil wajibi sebab nyegah barang wajib. Misale jenengan nyalano kula mergo ra zakat misal. Auman isa ini utawa sebab kula ngalang-alangi wong sing njaluk mimma sing perkara. Fadula kang luweh apa ma inti ana ing sisi ingsun. La'at lubannaka.
yaktine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan bisa khoika kelan lomo panjenengan ai bi karamika tegese kelan sifat lomo panjenengan nah jenengan nuntut kula nyalakno kula mergo kula medhit pancen kula menungso pantese di medhit ba artinya kula ra sifat lomo wajar kula timo menungso tapi nek jenengan batalno sifat lomane jenengan perkara pangeran kok sifate batal baru repot walain adkhaltanin nar lan lamun nglebokno panjenengan ni ingsun annara ing neraka. Lamun jenengan nglebokno kula teng neraka, la akhbartu yaktine bakal ngabari ingsun, bakal maklumatno ingsun, ngekeki warta ingsun. Ahlan nari ing ahli neraka. Di anni kelan sak temene ingsun iku uhibbu, iku seneng sapa ingsun kae panjenengan. Jadi maksudnya salah masuk. Salah masuk. Jenengan ada nglebokno kula neraka. Tak umur teng tiang-tiang. Kula seneng jenengan kok tetep mlebu neraka. Ada yang salah. Ini maksudnya prosedur ini ada yang repot. Ya itu boleh. Saya punya kitab Masra'ur Rawi itu kitab para habaib. Orang-orang alim habaib itu biasanya pegangannya kitab itu. Bahkan sealim Abdul Haddad itu pegangannya kitab Al-Masra'ur Rawi. Jadi di antara master kitab yang diikuti Abdul Haddad itu Habib Abdul Haddad itu kitab Masra'ur Rawi. Di antara yang diceritakan itu ada seorang syarifah namanya Aisyah As-Siddiqah. Itu seorang syarifah zuriyahnya Nabi itu ya termasuk kalau ngetikan seperti ini. Oh dia seneng guyon, rileks maksudnya zaman di hidup itu terkenal. Istaharat bidu abah itu ya rileks dia sering guyon, sering gejol-gejolkan ya. Itu di antara munajatnya bilang gini. Ya Allah, jika saya masuk neraka maka kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana di neraka dan akan saya katakan ini loh hukum yang aneh masa orang melafalkan la ilaha illallah masih masuk neraka itu goblok ya kalimat la ilaha illallah kok diobong itu ora sopan maksudnya ora sopan itu ada syiddatul ghirah mereka sangat-sangat mencintai Allah sangat mencintai kalimat thayyibah mereka tidak bisa membayangkan kalau kalimat thayyibah itu bisa diinjak-injak oleh api neraka. Mulane Nur Malik ilmu neraka iku aneh. Awas kena ilmu neraka. Wong aneh berarti kena. Saya punya analogi begini, ini rungono tenan. Tapi sampean jangan menganggap omongan saya hukum, bisa saja ini pas jadab. Kowe nek gak ngono ya heboh, napa? Misalnya sampean tak bedheki. Ini mushaf ya, mushaf itu Quran itu cara bahasa Indonesia Quran. Cara bahasa bener itu namanya mushaf. Ini mushaf diinjek Ki Fuad murtad apa enggak? Enggak jawab saja. Murtad kan? Atau dilecehkan? Wes Mustafa, jengotlah khusyuklah. Misalnya ngelecehkan mushaf murtad atau murtad. Intinya melecehkan mushaf itu murtad. Murtad itu keluar dari Islam atau keluar dari kebenaran. Urung ana tenan, awas kena salah paham. Rokok kena salah paham. Dan itu disepakati ulama, orang yang menginjak mushaf atau meludahi atau ngeriai mushaf semua yang bentuknya istighfar, melecehkan mushaf adalah murtad. Paham ya? Sekarang malaikat ya kena aturan itu, dengerin ya, malaikat juga kena aturan itu. Kenapa para ahli Quran, hamalatul Quran itu banyak yang meyakini dijamin gak masuk neraka. Ini bukan urusan gue sentimen Ki Fuad, sentimen saya, sentimen siapa, Mas Abu. Tidak seperti itu. Gue iso bayang nono malaikat, wani nyaduk mushaf. Tidak bayangkan saja, gue iso gak, gue waras loh, tekem waras. Gue iso gak bayang nono malaikat sing terhormat iku. Terus roh aturan nganti nyadui mushaf. Padahal mushaf ada di dada si hamalatul Quran atau hafid. Gak iso bayang orang. Mboten sakit. Malaikat harus punya etika dong, harus punya konstitusi. Di antara aturannya ora oleh nyadui wong hafal Quran. Piye dadane ono murtad ya. Nah, sebab itu kamu jangan kaget. Misalnya Nabi cerita orang yang hafal surat Tabarok, Mungkar Nakir itu masyhur. Sama nanti cari di kitab Ibnu Katsir. Ada orang hafal surat Tabarok, tapi budik tuh. Budik biar roh. Mau budik dhisik wis saiki ku nemen saiki masalah ngono apa padakno. Berhubung cerita dhisik bedik terus padakno kabeh bedik saiki wong dhisik bedik bodoni wong 10.000 wis bedik. Saiki 800 miliar orang bedik. Dadi bedik dhisik wis saiki ku. Gitu. Wong dhisik ku ning perapatan ndok wong wedok wis bedik. Saiki kelas klabing wis biasa. Dadi ukuran bedik iku padakno. Walhasil malaikat Mungkar Nakir sesuai prosedur orangnya tapi diantemi. Jotosil. Antar kenale dene digodol dari wong nak dituthuk wajur kok. Sawalang-walang.
Rasa takok bodone tuku ning ndi duwe kok tuku barang, wis duwe kok tuku barang. Nah terus ketika mau dipukul itu keluarlah seorang yang bagus ganteng. Kamu tahu saya siapa? Ada jelmaan itu. Saya tahu kamu adalah kalamu. Ya sudah kalau saya kalamu, karena kenapa kamu berani memukul saya? Dari Mungkar Nakir, saya tidak mukul kamu, mukul orang ini. Orang ini adalah fasik. Aturan saya kalau sama orang fasik harus mukul. Dari surat Tabar tadi. Tapi saya ada di dadanya, kalau mukul dia kena saya. Berarti kayak gak ngergani kalamu. Bingung mereka, yo aku yo ora wani nang aku ambek wonge. Tapi aku nang kono. Wes pokoke bantah-bantahan terus dari surat Tabar. Wes ngene. Kowe ora ngarai iso ndek keputusan, ayo lapor pangeran. Yo lapor pangeran. Bareng lapor pangeran, maka nakir kondo, ini ada problem mesti cerita. Ini ada problem. Ini kan di luar dugaan ini ada sedikit problem. Orang ini tak seksa gak mau yang melindungi surat Tabar. Di situ hanya satu surat Tabar. Mau cari riwayat kulhu saya sebutnya kan harus gampang. Tapi riwayatnya kabeh Tabar kok genting. Sebenarnya kalau nuruti selera saya ini riwayat itu kulhu saja supaya lebih mudah Pak. Dihafal. Tapi mau sok sanad kok dirubah-rubah. Tabarak Mustafa serada mikir. Durunge mati setelah aku Mas yo. Jadi misalnya mati Senin, Ahade store. Muga nek store kesuwen lali neh. Ya, mati Senin store apa? Ahad, kok saiki kok ben lali, mantokno anak semua lali deh. Wis bantah-bantah semater pangeran. Ya Allah, jika saya sebagai kalamuka tidak bisa mensafati orang ini, orang yang menghafal saya, bahkan dia tidak tidur karena saya, punya kesibukan tetap ngaji saya, sampai dia tidak lupa sampai sekarang. Hapuskan saya, anni min kitabil. Aku aduk ora sebagai kitab buka ya. Aku ora usah dadi surat Tabar. Wis dadi makhluk biasa, ora usah dadi kalamuka. Timbang dadi kalamuka ya ora keren ra iso nyafaati ya apa? Tiang niki. Terus Allah ngendikan, wis wong iku wekmu. Terus disafaati hatta dakhalal. Sehingga disebut yaitu ala sirati nur satrus ilal jannati nabo rafiqa wa minan nari sitrau wa hijab. Al-Qur'an itu minan nari sitrau wa hijab. Logikanya seperti itu. Jika normalnya orang yang hafal Quran, yang punya kalimat thayyibah, yang hafal beberapa kali, normalnya itu nggak masuk neraka. Neraka ini akan menjadi makhluk yang aneh jika dia berani menyiksa orang yang di hatinya ada kalimat thayyibah atau ada Qurannya. Makanya Kanjeng Nabi ya sering ngendikan neraka mletene ngono Allah itu jengke ora usah wedi wa innan nar lam taqul asar sujud. Nabi itu berkali-kali ngendikan ketika kita orang-orang mukmin yang masuk neraka, Nabi masih ngendikan wa innan nar lam taqul asar sujud. Tapi neraka ora wani mangan asar. Nah kemudian asar sujud itu kata sebagian ulama bathuk, mergo rata-rata bathuk itu ngecap macam-macam lah, mergo kakean sujud. Dari Imam Nawawi yang ngarang kitab Masmu itu tidak benar pendapat itu. Orang sujud itu melibatkan 7 anggota, yaitu 2 tangan, 2 rukbaten, 2 kodamen. Harusnya jangan hanya bathuk, tapi ya bathuk, yaden, rukbaten, kodamen anggota 7. Lah anggota 7 wae iso ngadeg mergo anggota yang lain. Kudune yo kabeh. Pokoke walhasil itu gak sida. Walhasil itu gak sida. Wah cocok Mbah ngono iki. Lha semacam cocok. Sebab itu, ini cerita Kalamul Majidubin ya. Ini entah jadi syariat tanda terserah jenengan. Ini cerita Kalamul Majidubin. Makanya Burda itu dikarang orang hebat ya. Tapi sehebat-hebatnya orang ya itu tadi karena dia isek sama Allah berontok. Kadang ya jatuh. Masyhur itu ngendikannya yang arang Burda itu. Seperti ini Bu. Ketika muji ayatul Rahman itu. Ketika dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayat-ayatnya Allah yang Maha Rahman. Nggih. Kula waca nggih. Intlat luha khifatan min harina rilato atfa taharralatu min wiridi hasyami. Intat lu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman. Maknane Quran. Beliau pakai dhamir muannas karena beliau meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayatul Rahmani qadiyatul kursi. Pokoknya dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman karena sebagian istilahnya Quran itu ayat ya. Atas tenggene juz pinten selikur nggih sing bal 2 ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm.
Intatlu lamun maca sira ha ing ayatir rahman manane Quran khifatan krana wedi min harrinari lado sangka panase neraka lado intas tuha khifatan min harrinari lado mesti atfakta mesti mateni sira ora kok mungkin mateni atfakta mongko mateni sira har lado ing panase neraka lado kowe nek wedi neraka gampang wacana Quran mati. Wah itu logikanya seperti itu. Kalau kita haram nginjak mushaf, kita ini menjadi murtad karena melecehkan mushaf. Harusnya malaikat juga kena hukum dong kalau melecehkan orang-orang hamalatul Quran atau orang-orang yang bawa kalimat thayyibah. Kalau kita kena aturan hormat hafid, kenapa malaikat gak kena aturan hafid? Kok enak jadi malaikat bebas aturan? Bodoh-bodoh makhluk ada ini kebal hukum. Harusnya. Tapi terus ulama-ulama kata syurrahul hadis para pensarah masalahnya nak Allah ngasep nyekso kowe tapi mati lali. Pas dites, kowe apal tenan, apal jae. Bolet. Ning dunya semaan lancar, bareng ning akhirat. Bolet. Iku probleme pangeran aku kurang pasal, tapi nyekso wong apal Quran gampang wae. Dites. Bolet. Tabaraka alladzi bi yadihi mulku wa huwa mandek. Apa? Bawa ala kulisin khobir, rokok ganti Qadir mau ganti khobir tahu kok ala diukhalakal mau tawal hayata apa terus? No lalu setor ngarepe guru kadang meluntir meneng ngarepe pangeran malah meriang, malah apa? Nah, semulane pangeran tak kurang coro makanya kayak donga supaya Quran gak lali ya. Mergo nak lali perkara asal gak lali aja nih aman. Tapi sing jamin ra lali ku sapa buat ini di akhir wal asri. Lagi falahum ajrun ghairu mamnun wis ilal ladina amanu wa bisadaqati wa wasaqullah. Ang maca Yasin sing ingkar selesai itu komitun gurilah ya komitun. Kok kembali lagi. Saya maca Quran itu yang Papua maca Pancasila. 1. Pancasila. 2. Ketuhanan yang Maha Esa. 6. Kenapa Pancasila jadi 6? Itu kisah nyata. Meskipun oknum tapi orang terakhir tiba-tiba Pancasila dosa nomor. Pancasila 1. Ketuhanan. Oke, nomor mulai. Saya itu pernah diceritain orang yang dulu era Pak Harto itu sering sosialisasi P4 itu. Ya, orang Papua itu ditanya, apa hubungannya Pancasila dengan UUD 45? Baik-baik saja Pak. Dikira nggak bisa nerang. Loh, saya pernah lihat di TV ya gitu. Jadi saking terbelakangnya orang daerah Papua, tentu yang pedalaman. Saya lihat TV masuk sama anak saya sama Hasan tuh. Ya kayak kemerdekaan gini sisi bapak sosialisasi Pancasila itu belum merata. Itu Metro TV atau apa itu punya acara. Itu orang Papua anak SD ditanya bendera merah putih itu bendera siapa? Milik sekolah Pak. Itu jurnalisnya sampai tertawa-tawa. Jadi di pedalaman ya tentu. Itu bukti bahwa kita kurang. Iya, dari Hasan kan nggak salah Pak, itu kan miliknya sekolahan. Bendera milik siapa jadi milik? Milik sekolahan Pak. Ya tenang ya, anak jawab itu Pak. Kasus sih. Makanya sekarang bener di tim sosialisasi apa? Pancasila. Mustafa barang itu dilatih, mesti rapal deh. Ayo nomor 4 apa Mas? Apa Mas? Boleh hikmah terus? Nanti soal Indonesia. Aku semua ngalim kiai apal Mas. Sembrono kan orang. Nomor 5. Keadilan sosial bagi kita. Keliru. Keadilan sosial. Iki kudu didaftar, kudu di briefing. Warai kok Zi Fauzi iki Mustafa itu. Keadilan sosial. Ora kudu apal mau ngawur. Bagi seluruh. Dene ora mau bagi tok ora usah seluruh. Ora adil ora oleh. Paham ya terus napa kalamul majidubin. Ya napa kalamul
majdzubin itu tidak bisa jadi syariat, sehingga di fikih dibabkan ada bab taksir. Makanya kayak cerita Nabi Musa tadi sama Barah tadi, Barah itu Abdun Aswad, itu Nabi Musa itu mau jotos. Bagaimanapun secara syariat kalimat itu salah. Makanya di bab fikih dibabkan bagi imam itu boleh mentakzir meskipun wali kalau dia ngomong kalimat yang enggak terkendali. Tapi takzir itu bukan sampai dihukum, dan itu tadi diingatkan kalau itu masalah. Tapi kalau ada orang isek, misalnya saya sedang seneng Quran, gak bayang nono malaikat kok wani Quran, gak bayang nono mungkar nakir kok wani Quran. Ini bukan karena kita melecehkan mungkar nakir, kita husnudzon bahwa mungkar nakir pun punya etika, punya aturan, di mana dia tidak boleh nginjek-nginjek orang mukmin sing yuhibbu wa rasulah. Bagaimana mungkin sekarang begini saja, Mustafa itu misalnya nyon sewu copet, bareng sampai tak jotosi, terus dia mau Quran melebu masjid. Karena hormatin masjid, boleh nggak jotosi copet di masjid? Boleh nggak jawati copet pas dia mau Quran atau pas sholat? Nggak, jawab saja satu-satu. Nggak boleh kan? Dia ini sedang sholat, kita tunggu sampai sholatnya selesai. Dia pas baca Quran, kita tunggu sampai baca Quran selesai. Kamu harus yakin kalau malaikat pun kena aturan itu. Bagaimana mungkin kemudian orang hafal Quran tuh baca Quran terus-menerus karena dia ingat, asal nggak lupa. Terus bisa nggak kamu bayangkan mungkar nakir, kemudian dia tidak punya etika sama orang-orang yang bawa Quran, bawa kalimat thayyibah, bawa semua perangkat kebenaran. Mulanya jari Aisyah Siddiqah tadi, bagaimana mungkin saya, makanya dungan ini, ya Allah jika saya masuk neraka, kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana. Terus saya akan katakan, hada jaza'u man qala la ilaha illallah iki lho, walese wong maca la ilaha illallah ternyata tetap lebu neraka piye jasa. Lah kenapa wani jajal, Bos? Tapi problemnya nek bakat lebu neraka delalah ra iso maca ngono. Piye gitu. Ya kok ceritane wong-wong fasik yang sampai tobat. Ya meskipun cerita guyon tapi tenan. Ayo nyebut sampai mati malam nyebut. Kan muni nyebut mana kon muni Allah malah nirokno. Ayo makanya kita selalu berdoa. Makanya kula suwun uripku sing yakin mbek hukmu wa wis rasa iku sampingkan. Kowe kudu yakin nek hukmu wa rasuli iku gak mungkin wong iman mlebu neraka. Problem kita adalah iman kita ini abadi ndak ila yaumil kiamat. Sebenarnya kalau iman enggak mungkin, iman dan neraka itu tadodi, iman itu ada tempatnya. Yang jelas enggak neraka. Kita harus yakin, nul yakin. Problem kita adalah bisa enggak kita jaga iman. Makanya doanya wali-wali dulu, yang penting enggak iman itu dijaga. Makanya yusabbitu walladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Problem kita adalah iman kita ditasbih enggak, ditetapkan enggak sama Allah. Asal ditetapkan harusnya kita ini aman, apa? Asal ditetapkan loh, maksudnya wujud sampai ketemu Allah. Masalahnya kita tidak pernah yakin apa iman kita ini. Masih ngombe duit kadang kalah. Kue rata kei duit sak miliar, tapi uripem sesuk tawakal be Allah. Ambek tak kei sak miliar, tapi kowe kudu yakin nek duit iki penting. Sing milih sak miliar yo akeh kira-kira. Atau rata wakal lah penting dhe duit. Sale ana wong lho Mas ngomongi kowe, "Mus, kowe sesuk kita kayak sak miliar, tapi kira usah tawakal ning Allah tentang rezeki. Ambek rata kayak dik sak miliar, tapi kita tawakal. Pikir. Aku tawakal boleh cilik nyatane kok ngene-ngene wae. Iki duit sak miliar real. Wis milah duit. Kafir. Bagaimana mungkin duit sak miliar makhluk mbok arani real? Allah sing gawe langit bumi gak mbok anggap real. Allah di langit bumi gawe kowe ora mbok anggap real, sing dhuwit sak miliar gaweane manusa mau dicetak peruri mbok anggap real mongko to. Masalahnya kowe sampeyan nek akhirat kita ini punya sekian kalimat yang jangan-jangan itu menjadi kafir kita sebelum kita ketemu Allah Subhanahu wa taala. Mulane ngaji Islam Taufik kok masuk niku Islam Taufik kan kelebihannya dia mencontohkan sekian kalimat sing sawangane sepele tapi bisa saja orang karena kalimat itu menjadi kafir atau mumur. Itu kan repot tenan. Maksudnya kita berhari-hari seperti itu. Sebelum ngotok ana gunane. Muga-muga pangeran maklumi mergo stres ki mangane. Kadang-kadang kita diseluk stres kudune bangga. Ada kelebihannya, kita tidak salah saat salah. Paham ya? Piye-piye Majnun ora kena
hukum. Jadi kan ada arani stres wong kudune kadang seneng. Alhamdulillah gak ketatrapan hukum. Karena kalau kita ketatrapan hukum, kita sering ada kalimat yang mungkin indah Allah itu masalah. Tapi nak stres kan gak enak di stres gue. Soalnya latihan ngaji guys, soalnya ngenten iki jenenge kalamul majdzub ini. Ono sing istilahno Syatohatus Sufyan apa? Syatohatus Sufyan. Terus yang masyhur lagi itu Abdul Qasim Al-Junaidi itu nak wiridan ngeten, mulai jeeling. Nah nyifati Allah dan itu menjadi sebabnya dia jadi wali besar. Rumah samu wiridane terus mesti astagfirullah. Dan wali-wali ini punya kalimat yang lewat kalimat itu menunjukkan betapa mahabbahnya sama Allah itu luar biasa. Abu Yazid Al-Bustami yang terkenal itu sampai banyak orang namanya Bustom Al-Bustami itu kalau wiridan gitu. Ya Allah, hada farohibika ma'al khawfi minka, fakifa farohibika ma'al amni minka. Jadi dia ahli Quran, beliau ahli tafsir, ahli tauhid. Ya Allah, kula nu nggih wedi neraka, nggih wedi siksane jenengan, tapi teng donya ya jek seneng. Wae mangan ya mangan. Nyatane kowe menawa wedi neraka ya ngentekno sate klathak, rondo ya ora, SMS ya ora, merek HP ya ora, ana warung baru. Roh munamuni wedi neraka tapi semua nikmatan dunia kita kan tetap enggak mau ada yang terlewatkan. Ijek kadang wisata bareng. Mbek bojone padha mlarate ijek moro Bringharjo. Padahal nak didolakno ora tambah marem, tambah dadi. Tapi tetep ae. Iku jare Abi Yazid Al-Bustami. Meskipun saya takut jenengan, tetep teng donya niku seneng. Hadza farohibika ma'al khaufi minka. Ketika saya takut jenengan, takut siksa, takut neraka, ternyata di dunia saya tetap bisa senang. Fakih farohibika ma'al amni minka. Koyok nopo senenge kula jengben ketika engkau jamin bahwa saya sudah ada ketakutan lagi, yaitu maksudnya mun dadi ahli no. Koyok Mustafa kan gak jelas dari swarga dan neraka. Nyatane ning donya ya seneng. Kula nggih seneng, sampean kabeh ya seneng. Guyu gojokan guyu biyen ra karuan. Padahal ora jelas ahli swarga, utang akeh ra jelas iso nyaur ya. Tenang ngono. Lha iku nek Abu Yazid dadi sebabe wali ya Allah, cek rahmane jenengan. Dalam ketakutan saja saya dapat nikmat, apalagi nanti. Nah, itu yang munajat. Lah kalimat-kalimat ini yang menjadikan wali itu tambah jadi wali. Makanya di Hikam, kitab Hikam yang terkenal itu ada kalimat ini. Kalau apa? Al-ibaratu kutun li'ailatil mustami'in. Kalau balen malah iki. Al-ibarat kutun li'ailatil mustami'in. Redaksi atau ibarat itu menjadi suplemen, menjadi makanan bagi mereka yang mau menuju jalan ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena lewat ibarat yang dikatakan para wali ini kita akan mencintai Allah lagi. Taruh saja misalnya gini, kitab Hikam misalnya. Lewat sanad sampai Rasulullah. Ketika kita misalnya punya dosa besar, sampean rata-rata itu dosa gede. Meskipun mungkin ra langsung zina langsung mati, tapi akumulasinya kan gede wae. Akumulasi mulai cilik nganti tuwek ra mari-mari kan. Sampeyan saiki misale dosa nang mulai balik nganti saiki, cara dikumpul wis. Sak Gunung Semeru, Mas. Lah misale watu sak mene. Misale delok rondo iku sak gegem. Nak perawan ayu rong gegem, nak bojone wong ku sak Mus, paling larang. Pokoke paling dosa iku bojone wong, mergo wis ya dosa ya de bojo, macam-macam paling gede. Luwih lah sak kontainer pokoke. Mergo wal muhsanatu minan nisa, pokoke bojone wong paling jare Nabi zina bojone wong dosane iku luwih dhuwur timbang zina wong sak kampung. Mulane dosa paling gede itu Nabi zania khalilata jari. Apa meneh bojone tangga luwih dhuwur meneh. Dari paling dhuwur maksud bojone tangga, bojone wong, mbana bojone setan ora aja takon. Kalau nu salah dadi wong alim tau kalah dibedhekan ya Gus dosa apa sing digedhingi Allah digedhingi setan. Mestine yang berdosa kan setan seneng. Iku gak dosa apa digedhingi Allah digedhingi setan. Apa nyelingkuhi bojone setan. Allah yo ora seneng. Setan yo ora seneng cangkemmu. Lah iku nak bojone wong yo ayu terus kowe seneng, kepikiran seneng. Iku iso sak tronton. Lah iku nak misale ping mulai balik sampai saiki. Urung nyesale wong mbek bojone, berarti nentang kodok. Ya apa misalnya di bojo sekolah, misalnya diceritani tanggamu iku konaah, sing lanang melarat lan tetep setia.
ngelem ning atine ngelem bojone wong bojomu dhewe nyek nasib di bojone. Masalahnya pengiran nyatet ae. Kowe menamuni nasib itu dicatet. Cah elek ira nampa kodok-kodok tulis. Pirang gunung. Ayo. Terus pengiran mari wiridan ora ra duwe muni astagfirullah ta apa. Kowe malah wiridan aduh nasib. Kowe ora trimo bid'ah Kang, mana ada wiridan kok aduh nasib. Lah wiridan sering aduh ta muni Allah. Aduh ada lagi ya wis malan rokok tok. Oke itu dosa kita kakak. Tapi oleh ibarat itu redaksi. Nabi ngajari kita wis maghfiratuka ausa'u min bahwa maghfirah jenengan tetep luwih gede tinimbang dosa. Terus nak cara hikam elek meneh redaksi ini luwih ekstrim. Wa ayyukimatinil abdi hatta yakuna lahu dzunubun la tasauha maghfiratu. Kawula iku kimahe pira? Kawula iku regane pira? Nganti ndek dosa sing ngalahno sepurane pangeran. Cek sombong nganti dekne duwe nilai sing sebanding mbek maghfirah. Apa selalu dosane wong ora sebanding mbek maghfirah. Akhirnya lewat kalimat ini berapa juta orang yang para pendosa yang tetap ingin tobat karena dijamin oleh ibarat tadi bahwa maghfiratullah lebih jembar. Mulane wonten makalah al-ibaratu qutun li'ailatil mustami'in bahwa ibarat ini suplemen bagi mereka yang mau menuju Tuhan. Karena kita bisa tobat tuh lewat ibaratnya para ulama. Ada lagi misalnya Nabi dawuh innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yuqarrir. Allah jek nampa tobat asar wong kelar-kelar mati. Berapa juta orang yang kita tobatkan? Mulai preman macam-macam. Mergo kita kandhani asal urung mati, tobat dijek ditom. Ini jadi energi yang ila yaumil mantan preman Jakarta wae saiki nek ning TV keculik ulama DKI. Padahal selama saya dhisik preman, saiki mlebu ning TV status ulama DKI diwawancarai piye iki. Mergo urung isih ditampa pengen. Mulane jogeman salah ibarat, kita ndak boleh salah ibarat. Engko nek sekali salah ibarat nanti merusak energi Islam. Mergo ibarat ini yang memandu kita ila yaumil qiyamah. Makanya sekali salah ibarat atau salah kalimat itu ya masalah ila yaumil qiyamah disebut kaburas kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa wa kadzib. Kalau kalimat itu salah ya masalah besar. Tapi kalau kalimat itu benar alam taro kaifa daraba wa masalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibah asluha sabitu wa faruha sama. Kalimat itu ya sama dengan ibarat redaksi. Kalau kalimat Anda ini benar tu'ti ukulaha kullahinim bi'izni rabbiyah. Kalimat ini akan memberi makanan pada kamu sampai nanti ila yaumil qiyamah. Masih dijamin bi'izni rabbiyah dengan seizin Tuhan. Makanya kamu jangan pernah punya ilmu yang salah, itu bahaya sekali. Karena ilmu ini memandu kita. Sekali salah ya kamu dipandu ilang nar. Sekali benar dipandu ilang jannah. Makanya kita tidak boleh salah kalimat, salah ibarat. Nah, caranya gimana? Yo ngaji. Wong kula sing kecelok ngalim ngaji yo. Ya ngaji kan lewat, kalau ngaji kan berarti kalimat ini dari Ibnu Hajar al-Asqalani pensarah kitab Bukhari. Imam Bukhari terus di sana do kancingan. Kan jelas asal usul kalimat ini. Nah, nuruti kalimatmu kan asal usulnya ora jelas. Penting ini pilihan gubernur DKI. Penting ini. Hidup ini penting, duit ini penting. Darane Allah penting ora tahu, namanya duit penting orang barbar. Penting dekat pejabat itu, nggo koneksi, nggo relasi. Nah, karena pejabat urip loro. Dari malaikat Jibril, aku sing nyekel dunya pualik. Ngelem aku ora tahu men ngelem. Jare mungkar nakir, awas gak tau ngelem aku tak pates wis. Makane sekali-kali ngelem mungkar nakir, penting koneksi mbek mungkar nakir. Ben sober untuk keringanan. Lho akeh lho, kula duwe ijazah Fatihah ning mungkar nakir, parubin moke malaikat sing nanti kita masalah. Aku duwe ijazah di Fatihah. Apa saudara siswa lho, di Fatihah terus ben kenal. Engko nek gak kenal kan gak sayang. Dadi sampeyan tak kok kowe ki sapa? Lho sing ngirimi Fatihah jenengan. Oh iya. Piye tes formalitas. Ada ra kenal dihajuti lho. Mengane wong kudu kenal pangeran, man arafa nafsahu arafa robba. Mergo nak kenal terbeda, jadi kenal. Lalu jare Abdul Hasan Asyadzili,
Aku sebenarnya ngaram neraka. Wong pangeran ngundang aku ya abdi. Maksudnya abdi he kaula. Sapa malaikat sing wani ambek aku ketika Allah manggil aku? Ya abdi he kaula. Mosok pangeran nyeluk kaula aku kemudian yang lain merasa berhak pada saya. Harusnya itu kualitas kan ya Tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radhiyatam ayo kembali ke saya. Kata Allah kembali ke saya ke Tuhan. Kamu hambaku ayo kembali ke sini. Ketika seorang hamba dipanggil Allah, ono gak sing wani ngalang-alang. Gak ono. Misalnya aku nyeluk Mustafa, mosok Fauzi Mas Abu wani ngalang-alang. Aku dibalik Gus Pak. Wes ana kene sik gak. Padha misalnya kita celuk pangeran Mustafa ini, mungkar nakir wani nyegah. Nek kene sik hisab rombar. Ukur awani kang sekali diceluk pangeran lolos tetep. Mulane ke sampeyan orang-orang masar kudu ganti pangeran celuk. Mustafa, mesti cancel kabeh. Malaikat mungkar nakir sing semangat mereka kowe. Oh sawani. Ngawur apa celuk pangeran jebuk ndek. Jadi bukan nakit sampeyan gertak ngono, Bos. Bos, aku celuk pangeran ngawur. Jadi pastikan kowe sampeyan diceluk pangeran iku ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radhiyatam mardiyah fadkhuli fi ibadi wa tadkhuli jannah. Wis ora ngarawani mungkar nakir. Wong sing nyeluk pangeran kok ampe. Ben celuk kok mencet tapi. Kan gak mungkin kan, nggak selesai hisap sih. Orang wani ya. Dengan jogeman gue lali pangeran. Nah, kenapa ada orang masuk neraka? Karena gak tahu diceluk pangeran. Coba pelaksana sadari. Orang-orang kafir itu tidak pernah nyebut pangeran. Akhirnya nasuwoha fanasia. Mereka melupakan Allah, maka saat itu Allah juga melupakan mereka. Mana nyeluk ora gelem Allah. Ada sebagian sebab siksa itu nisyanu wa lali pangeran. Kena apa Gusti kok jenengan nyiksa kula? Mergo ke zaman ning donya lali aku. Kemudian disebut nasuwoha fanasiyahu. Mereka lupa Allah, maka Allah ya lupa. Sekali nama Anda disebut Allah di mahsyar. Misalnya bahak iku kawulaku. Kemudian anti disifati bahak iku seneng aku, selesai. Malaikat tunduk wae. Bagaimana mungkin wong diceluk pangeran terus malaikat wani ganduli? Aman. Problemnya kayak gue rati celok. Wah ini ya perkara. Enake malaikat gue mesti saenake. Iki ra terdaftar. Ya brak ya malaikat. Ana jogeman kita kena hitop inna nasinakum. Sing Allah ngendikan nganti apa inna nasinakum. Aku lali kowe aja sampe. Mulane gede-gede dosa nisyanu wa. Mulane Jabe Abdul Hasan Sadzali Abu Yazid kabeh ulama sufi sepakat nisyanu wa a'dzamu minadz dzambi. Lali pangeran luwih gedhe tinimbang dosa. Mergo nek Allah nganti gak nyebut kuwe berarti sak langit sak malaikat ora nyebut kuwe. Tapi sekali Allah nyebut jeneng mergo kowe ning Allah, sak kabeh nyebut. Ini fatguru ini napa? Askur. Iku faham-faham sufi. Lagi-lagi pentingnya al-ibarat putun li ailatil mustami. Bahwa redaksi yang benar atau panduan ilmu yang benar itu menjadi kod, menjadi panduan bagi mereka yang ingin dekat Allah Subhanahu wa taala. Lan jogeman yang urip salah ibarat itu. Aja napa? Saleh kowe anak sekolah kok ranking ya alhamdulillah cung kowe ranking nek ora ranking wis biasa wae. Alhamdulillah cung kowe umume wong. Nah nanti kowe luar biasa malah sekolah orang idiot-idiot. Kok bahasa Indonesia ku yo kacau. Wong pinter koyo Pak Habibie yo wong muni luar biasa. Lah kok wong berkebutuhan khusus sekolahane jenenge. Aku bingung nanti bahasa Indonesia. Dadi wong berkebutuhan khusus sekolahane jenenge. Terus wong pinter kok Mustafa jenenge. Luar biasa cuma pusing tirar loh. Terus pokoknya kabeh disebut apa? Wal maqala as-sabi'ata asyrata te maqala kang kaping 17 iku ngene kila den dawuh apa ngene as'adun nasi te beja-bejane manusa iku man wong lahu kang tetep kedeman kalbun te ati alimun kang alim beja-bejane wong sing atine alim alimmu ngertina mine manane ngerti ngene bi annallaha lan satune wa ta'ala ma'hu sertane man fi ayyimau bi indekse ing dalam dindi ning kon kana ana sapa man beja-bejane wong sing tetep ngerti nek Allah iku mirsani dekne. Nomor loro wa badanun nang duwe fisik sabirun kang sabar. Badan yo fisik sabirun kang sabar. Ala taati ngatasi taat wal marozi lan biro-biro ujian. Jamaah erosiah nih. Diuji ya sabar, kon taat ya sabar.
Nomor 3 wa qanaatun lan ridho. Ridho tegese neriman bima lan perkara fil yadi kang ing dalam tangan. Sedikai pangeran dhewe ditampa mingkis matillah saking bagian Allah taala. Wa sukunil qalbi lan tenange ati. Inda adamil ma'lufati nalikane ora anane barang-barang sing di kulinani. Jadi meskipun kulinane nyekel dhuwit, ra nyekel dhuwit ya tenang. Kulinane mulai disambut bojo, bojone nyanyi ya tenang. Melihat sesuatu yang enggak terbiasa itu tenang. Manane adamil ma'lufat. Hati itu biasa ketika melihat sesuatu yang tidak makluf, tidak dikuli. Dan ingatan guys sebagai paket bulan Muharram kalau mau coba tafsir guys. Kalau sinau niki mun 2 minggu langkung. Kalau mulai 15 Dzulqa'dah niku ngaji be santri kula ki ambek casarang nganti lali jumlahe. Biasanya kalau nak Jumat libur nggih mboten libur biasanya. Bahkan kemarin saya nyari kitab di Surabaya enggak ada. Kalau nu nembe ngaji kilatan Musnadul Imam Asy-Syafi'i, boleh teng Surabaya mboten enten akhire fotokopi mulai tanggal 15 apa? Dzulqa'dah. Ki kula kepengin wulan niki niku dibedakno. Kula tak cerita singkat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nabi akhir zaman. Saman saiki pikir, mun iki di luar ilmu tasawuf, tapi ilmu akal tapi dadekno kenal pangeran. Ilmu akal sing dadekno kenal. Sama saya kita bedai, kita tahu mikir ngene gak mus? Nabi Adam ketika digawe iku roh gak wulan Syawal, wulan Dzulhijjah gak kira-kira. Pak repot. Jadi Kanjeng Nabi niku pancen normal, ya Nabi akhir zaman iku kudune Nabi Muhammad utawa Nabi Muhammad iku kudune Nabi akhir zaman. Saiki sampeyan iso bayangno. Qabil, Habil, terus Iklima, Labuda, terus Idris, Nuh, terus Kan'an, terus nganti ya wong pertama kan anggap aja Qabil Habil ya, terus dibujo ono Iklima, ono Labuda macam-macam. Oh, kok ulama ya kok doro jenenge wae zaman iku ora ora KTP-ne ya ora ora. File kok ya ora ora jenenge aku kuwun ulama. Ya kok ora nak Qabil ku ape ditokno Labuda. Nak Habil Iklima, kowe kok ora. Tak gumune ulama ku cek roan. Lah ora iku kontinu file ya ora ono data kependudukan. Ya ora ono menteri dalam negeri macam-macam ya kok ora. Lah ya kok ora. Mone. Kemudian di antara syariat ini kan orang harus haji di musim haji. Orang harus puasa di musim puasa. Ramadan misalnya. Lalu bulan-bulan ini posisinya zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim itu di mana? Kan enggak mungkin orang bangun pertama jadi manusia kemudian tahu bahwa ini Syawal, ini Dzulqa'dah. Makanya ketika ini cerita ya, betapa Rasulullah itu orang yang luar biasa. Nabi nate cerita bangga di depan para sahabat, "Cung, aku itu sing nemu dina Jumat." Wong Yahudi sakjane kepen nemu dina Jumat, tapi keliru untuk Setu jare Nabi. Wong Nasrani asline kepingine ya untuk Jumat, tapi keliru untuk iku Ahad, Minggu. Lah sing entuk tenan Jumat itu aku. Mesti aku iku umat Islam. Jadi dina Jumat itu cekel ya ora Kanjeng Nabi, kecekel bener iku ora Kanjeng Nabi. Bulan Dzulhijjah kecekel bener ya ora Kanjeng Nabi pas haji wada. Pas Abu Bakar orang mati bener. Mulane Kanjeng Nabi mau kaji. Mulane ulama darani Nabi kajine ditunda-tunda mergo ngenteni bulan iku bener. Mergo tahu di kamuflase, napa? Direkayasa, tahu ditipu-tipu mbek wong-wong jahiliyah. Ini disebut inna iddatash syuhuri inda waisna asyara syahron fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Terus dzalikat dinul qayyim. Nah, kalender wis 12 wulan, kemudian Dzulhijjah itu pada tempatnya. Dzulqa'dah ya pada tempatnya, Muharram pada tempatnya. Iku engko Muhammad kekasihku lagi kaji. Jadi kajinya Abu Bakar lan sedurunge iku mau nyerempet, tapi tetap salah ya, tetap salah kaji. Tapi digawe pangeran jan nyerempet tok. Mergo pangeran apa gawe kaji sempurna khusus kaji. Nah, pas Kanjeng Nabi haji wada itu Nabi pidato, inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalaqas samawati wal ardh. Saiki zaman wis muter balik seperti semula, wis kalender iki wis bener. Kalender iki wis muter meneh. Saiki wis bar ditinggal Kanjeng Nabi, ya rada salah meneh. Tapi ra aja dadi pikiran, cara fikih sah. Kira tau mikir ngono, manjen ge wong sufi. Misale ngene tak bedheki Mus ya. Mustofa ya khusyuk. Yen khusyuk ora gak pati mikir.
Jadi cara Mustafa kok ditedir kelar kaji, wukuf ning Arafah sementing ndonga. Ndonga muga disebadani dongane ngono tok. Nak kula sing wukuf mesti kecangkeman, wong alim mesti ngendikan kecangkeman. Iki tanggal 9 apa 10. Tanggal 1 Dzulhijjah iku versi Arab Saudi apa versi objektif. Loro gak dadi wong alim. Loro kan. Mulane ra salim, loro. Mergo tanggalan Komariah ku mesti tanggal 1 ku mari geger. 1 Ramadan misalnya, iso wae Saban takmilah 30, iso wae 9 akhirnya 1 Ramadan masalah. Tahu gak 1 Ramadan musmaleh? Jawab, ning Indonesia kae ora satu to. Gak tahu kan. Paling banter NU Muhammadiyah musmaleh mergo dipandu menteri. Kena enak Sabadiyah sing Medan gak cek rong dino. Engko kena Abuge Jombang ya gak cek. Wah, yo cangkem elek kok ngono. Kok telu dino temen kok akeh. Gak iki cerita, kira tau mikir ngono tuh. Nah sekarang misalnya Arafah, dulu yang rame di Kudus zaman Batu Rehan kan karena gitu. Ada versi yang 1 Dzulhijjah beda dengan yang diyakini Batu Rehan. Ada penggemar beliau yang nganggap 9 Arafah itu belum, ada yang mengatakan itu sudah 9. Makanya, nah kita ini secara fikih, untungnya fikih kita itu fikih rodok-rodok gampangan. Bahasa kasarnya rodok oportunis. Nunggu pengumuman pemerintah. Jadi pokoknya ngergai kalender, perhatian, ya. Nunggu. Kalau pasti nanti soal kalian Batu Rekan, kalau tesin manjen tesin keluarga, belum buyut-buyut kalau tiang putus. Tapi nak cara fikih ini ora kedah nunggu pengumuman pemerintah. Ya iya, nunggu pengumuman pemerintah. Tapi wong alim ndek kita pakai. Nah, ana tanut kita pe digopo. Nah, ana tanut dari kita pe digopo. Wong buyut kula niku tiyang Kudus. Wong Batu Rehan nak nimbali buyut kula niku budi. Dadi kula ora diwani takut. Terus pondok tertua teng Kudus riyen gadane buyut kula pondok Damaran niku menjen buyut kula riyen lahir teng mriku. Buyut kula namanya Hafsal terus pindah teng Sedan duwe anak Sofia ndek anak Mbah kula Fatimah terus dugi. Sofia gak ada adik Fatia sing lahir Mbah Sahal. Jadi adik-adik malah isi Feti sing gak ada putu Balukman. Mangane kula niku luwih tuwa timbang Balukman tapi kula nak ngundang ngelik mergi piyambake tokoh Salisa kula mun tokoh Robiah. Tapi tuwa kula umure tuwa. Ki kula nu ketibuyut kula nu barep. Akhire kan cepet rabi, cepet duwe putu. Kadang buyut sing barep wis duwe anak, sing rujuk urung duwe anak. Akhire kan tokohe kan duwe. Ayo singkat cerita, saiki sampean tak pikir. Iktikafe wong ning Arafah utawa Ramadan. Niku nek wong alim mesti kepikiran iki siji Ramadan tenan ta apa siji Ramadan versi NU apa versi Muhammadiyah apa versi. Mergo pengiran senengane nggih tebak-tebakan. Bulan niku istitaru yaumen. Dadi anggar bar tanggal 22 bulane delik. Delik iso ijtima, iso ora. Nah istima ya berarti wis gamane 29. Nek ra istima ngenteni 30. Wis. Berarti misteri 1 hari. Ramadan itu misteri 1 hari. Terus ana solusi, nek kowe mamang faat milu iddata Sa'ban salasina yauman. Nek kowe mamang ya Sa'ban sempurnaan 30 dina. Terus engko siji Ramadan nek entek Sa'ban. Mergo bulan iku ora ana 30. Berarti kemungkinan kaca itu 2 hari. 2 hari pun ada wau sing jare kangkang kaca 3 dina. Probleme kowe ikmal Sa'ban 30 dina jebule Sa'ban wis beda mek Sa'bane wong-wong. Bar saiki. Lha iya Sa'ban mbok ge pegangan jebule Sa'ban lah iku tanggale wis beda mek jare wong-wong iki Sa'ban 29. Sa'ban ku wis 30. Perkara neh to ora? Makanya Imam Nawawi ngendikan beda Ramadan utawa beda Dzulhijjah asal 3 hari itu wajib ditoleransi. Karena ada misteri ikmal. Ikmal itu ngenteni 30. Probleme 30 lah iku ngarepe iso. Masalah kan? Nah, kemudian supaya gampang ulama fikih pinter ge solusi. Ya wis pokoke anut ulil amri. Sehingga kalau Arab Saudi bilang ini Arafah ya kita harus ikut bilang Arafah. Senajan to misalnya Fisakom tanggal 8. Lain terus fikih ngendikan nak keliru 9 Arafah, kok kelirune tanggal 10 ora usah baleni. Tapi nak kelirune tanggal 8 wong di kesempatan yo baleni. Jadi misalnya sesuk dina bos. Sesuk boten sing Arafah sesuk. Senin.
Arafah itu Kemis. Kemis Arab tak Kemis Indonesia. Kan kacek sedih dong. Kemis Indonesia. Mereka biasanya itu nak tanggalan kan kok kulon. Kan mestinya dhisik kulon kan. Nak srengenge kok wetan nak tanggalan kok kulon. Mane kadang aneh jarene wong Aceh iku ora ruyah tapi wong Papua ruyah iku aneh nek cara. Tapi wong aneh ning Indonesia ya akeh. Ndak kowe ora roh anake mosok ora paham. Enggak saiki sampean tak bedheki. Enggak sesuk ora usah contoh Arafah, sesuk lho dina Senin kan. Misale saiki ke wukuf ning Arafah, saiki dina Ahad. Ke nyangka iki tanggal 9. Fatabayana jebule saiki ku tanggal 8. Iku wajib baleni. Mergo piye-piye jadi kesempatan baleni. Ya sesuk wukuf meneh. Tapi nak walian, ternyata sekarang tanggal 10. Kowe sing nyangka iki tanggal 9 ternyata tanggal 10. Kira usah baleni. Iki dianggap wukuf sing sah. Mergo baleni nah ya repot ya. Setahun meneh. Terus layuk manul khotok fi mislihi jare Imam Nawawi wis baleni nang kok tahun ngarep ya mungkin saja ada masalah. Nah, misalnya kowe melok haji kelompok Naksabandi. Apa ora kacek 2 dina ya? 2 dina atau 3 dina jare Kang Guri bro. Tengah apik nek omong. Maksudnya gak mungkin kacek 3 dina ngene tak wari falak bocah kandhani dorang ngandel. Jenenge poso tanggal berapa? Pertama poso dina sing poso ini. Sabtu. Sabtu kan sebagian Naksabandi posone iku. Maju biasanya dene. Kemis. Berarti kan Kemis, Jumat, Sabtu. Iku kacek 2 dina atau 3 dina? Ya 2 dina lek kamu ndek Kemis wis poso. Berarti mulai beda iku mau Jumat mbek Sabtu enak. Iku nak ngaji matematika kok Mustofa. Kok iso barani kacek 3 dina piye? Kemis ndekne wis poso. Mulai beda dengan kita mau Jumat sampai Sabtu. Lah kowe ngitung iku. Kemis wis poso dene iku. Mulai beda ya mau Jumat sampai. Lah ternyata Sabtu kayak poso berarti bedane apa? Kemis Jumat to. Iku tugale Mustofa tak takoki. Mau sampe nak ngaji jalalan pirang jam? 3 jam. Itu kan 9, 10, 11. Mestine nak ngitung mulai jam 9 iku 10. 11. Ini tuh ora 3 jam 9. Oh, matematikane ora lulus iki. Dene dulu saya mau bab senam sekolah itu. Jadi bahasa Indonesia itu yo mulane kula nambah reporter TV kadang yo ingkar. Beda 3 hari. Saiki misale wong Naksabandi poso Kemis. Megara poso Sabtu. Saiki dekne mulai beda iku dina apa sih? Ya mau Kemis sampai Jumat. Sabtu wong Naksabandi yo poso negara. Berarti di Sabtu wis ketemu titik temu. Berarti beda iki mau Kemis. Lah oleh ngitung kok beda 3 dina. Lah piye nek kono poso Kemis kene Sabtu, Kemis Jumat, Sabtu. Klir betul. Lu ngantil aku apa ngantil Mustafa? Paham ya? Lu paham tenan to? Kalau nak sholat makmum Mustafa, mergo wong lugu luwih gampang tampa pangeran. Tapi nak matematika ora percaya. Gitu nih. Lah iya. Nah Kanjeng Nabi itu karena pilihannya Allah, beliau itu dipilih no tanggal Arafah sing mujma' alaih fi kitabillah. Memang pas Nabi wukuf itu fi kitabillah dan fil haqaiq dan fi apa saja yang memang benar-benar 9 Arafah. Tapi nak liyane Kanjeng Nabi ya iso ora tapi tetap sah. Ya saya ulang lagi tetap sah. Karena ibadah itu bima fi dzonil mukallaf. Asal dunia begitu ya sah. Misalnya kalau pulau saat ini sholat maghrib Mustafa, sholatnya sah. Kenapa? Karena kita pakai baju suci. Sebelumnya mengklaim suci itu zon apa hakikatul amr. Zon kan iso wae ana najis, kowe ra ro. Soale anake Mustafa mau duwe najis ditakok sarongi bapake. Mustafa ra ro. Hakikate najis apa suci? Najis kan, tapi asal gak roh kan sah. Sebelumnya semua ibadah kita menisah itu sesuai pengetahuan zon kita. Kalau hakikatnya yang kayak gue mangan duit dari Mustafa halal Gus rezeki kula padol roti. Rotine halal, tapi sapa wae nek ditambah vermapin sing dhisik campur babi kan gak roh Mustafa. Berhubung sing adol jigoten khusuk terus koyo rotine halal. Padahal sing gawe misale macam-macam.
Kan ya ora roh. Sing gawe iki ora macam-macam dhuwure sing kurang tope ibadah kaji, pernah disinyalir nak meningitis iku. Ya kan ya mungkin wae, ya mungkin ora. Ya kalau nang cara fikih Fatimah ini gampang kowe ora roh dhewe gak apa-apa. Ya penak ora roh dhewe terus. Pokoknya cara mukmin gampang gak roh dhewe ya. Gak apa-apa. Nah ini kan cerita selalu ibadah itu kaitannya bima fi dzannil mukallaf. Mulane kula suwun wong kudu ngaji. Betapa Rasulullah itu ya ahli falak. Sampai beliau bisa memastikan nak bulan itu mau rolas, nak kalender itu rolas bulan ini. Inna iddatas syuhuri inda wasna asyara syahron fi kitabillah. Kamu jangan bilang gini, wes suwe Gus nak setahun itu rolas bulan. Zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Musa. Orang sibuk, orang nyuwun sewu ijek tradisional. Terus oleh gawe kalender itu piye? Itu menemukan itu udah gampang, menemukan itu udah gampang. Kemudian sekarang zaman Nabi dibakokno, angger sing dienggo haji disebut Dzulhijjah, angger sing dienggo poso jenenge Ramadan. Terus ana pakeme, kemungkinane nek ora 29 dina ya 30. Engko nak mamang kowe istiqmal. Wis aman. Itu disebut dzalikat dinul qayyim. Iki saiki agama iku wis jejeg. Jejeg ku aturan-aturane wis permanen. Mulane wong matematika sing jeblok kok Mustofa iki ora oleh mulang iki, bahaya iki. Mulang matematika maksudnya, nak mulang liyane oleh. Mergo mau nak poso nasabadi kemis, negara Setu kace piro, Mas? Iku mau kace rong dina jenenge mon. Mergo kemis iku isih aneh, dene dhewean, Jumat isih aneh. Pas Setu iku wis bareng. Dadi mulai aneh tenan iku mau rong dina. Wah mulane sing guri muni 3 dina aja kang ngawur. Mun nggih. Wis kudu percaya kula sementara niki, ketoke bener kula, ketoke lho. Kok kula mikir tenan ilmu tak pikir tenan. Sampeyan kan wis mikir urip wae dadi. Mikir urip terus kadang ana ilmu cocok ning TV. Wah yo. Ilmu kok nemu kok dalan niku piye terus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil albizan wa mablaghar ridha wa zinal arsh. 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 Alhamdulillahil albizan wa mablaghar ridha sinatal arsh. Alhamdulillahil mizan muntahin wa mablaghar ridha sinatal arsh.